Lek, pentol. Pak, aku jaluk duite. Duit wae. Ditunggu apa? Iki ya apa tak nggo tuku pentol? Ora duwe. 5.000, Pak. Mosok 5.000 gak duwe. Kandhane ra duwe ki ya ora duwe. Lah aku wis kadung ngiket bakul pentoli, kae wong ae ngenteni nang ngarepan. Ngomong bakul pentole. Nek gak sida ngono. Aku yo isin nak Pak nek gak sida. Ora urusan. Wong kok duit wae. Ora ono nak golek duit ki angel. Lek, gak sida tuku. Piye to ki tiwas tantane kok ora sida ki. Penandi, Bu? Ape kerja golek duit. Lah apa kerja barang ki lho? Lah apa? Nang omah yo gak di duit. Kerja-kerja kono dak entuk duit. Aku mbiyen lho Pak, wis kerja mok kon leren, tengok-tengok ngurusi omah. Saiki aku mboso leren ora kerja manut sampean, ora di duit, ape jajan dhewe yo gak di duit. Mboso njaluk duit sampean ape tak nggo jajan kok ngomongi gak duwe. Njaluk duit karo bojone dhewe kok kaya wong ngemis. Sampean ngerti pura nek omongan kuwi adalah doa. Nek sampean ngomong gak di duit terus dikabulno gak di duit tenan, kowe malah kapok. Lah terus kowe ape kerja nang ndi? Kerja apa? Kerja isa-isa nang warung-warung gak yo kena apa? Apa melu dadi tukang parkir nang pasar? Sing penting gak entuk duit. Lah nek ora ono gawean, terus gak entuk duit piye? Ya njaluk duit bojone wong gak yo kena. Lho. Yes. Ya. Lah ngono lho Pak, dadi wong lanang ki sing lomo karo anu wedok. Wong nek lomo karo anu wedok, mari rezekine lancar. Lancar apa? Nyatane rezekiku saiki ya seret e. Proyeke cek do prei. Ya bener lah, nek seret rezekine, lah wong sampean pelit karo anu wedok kok. Aku ki gak nuntut aneh-aneh, Pak. Jalukku sampean ki aja pelit-pelit karo anu wedok. Iya ya. Pokoke mulai saiki sampean nak jatah duit aku aja sampai kurang. Awas nek kurang. Alah, Mbah. Lho yo, nak diomongi ya ngono kuwi. Wong sedikit duit aja ngremyeng wae. Masam duit 50.000 ki cukup. Gorene, Boy.